Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak, piye kabare? Dina iki sholih lan sholihah. Muga-muga pada sehat kabeh nggih. Amin. Ayo sadurunge sinau basa Jawa dina iki luwih becik maca basmalah dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Ing dina iki bocah-bocah sinaune wulangan 4. Aksara Jawa nglegena lan sandhangan swara. Yen aksara nglegena sampun disinaoni ing kelas 3 nggih. Iki aksara nglegena iki ha na caraka data sawala pada jayanya maga bathanga ana 20 cacahe, ada 20 jumlahnya. Nah, ing kelas 4 iki aksara nglegenane iki supaya bisa dadi tembung liyane kang ana huruf vokal. Nah, huruf vokal utawa aksara swara kuwi u, i, e lan o. Ing basa Jawa huruf vokal ana 5. U, I, E lan O. Jenenge kuwi sandhangan swara kanggo nulis aksara vokal utawa aksara swara huruf vokal. Nah, iki bisa disimak nggih. Iki disimak ing tabele. Jeneng sandhangan, nama sandhangannya wulu, suku, pepet, taling, tarung. Wulu bentuke kaya ngene. Cilik ya, ning dhuwur. Kanggo nulis aksara swara I. Suku wujude kaya ngene, kanggo nulis aksara swara U. Iki maaf, Ustazah salah. Wulu kanggo nulis aksara swara I. Suku wujude kaya ngene kanggo nulis aksara swara U. Pepet. Nah, bentuke kaya ngene wujude nggih kanggo nulis aksara swara E. Taling. Bentuke kaya ngene ning ngarep kanggo nulis aksara swara E. Dadi mengko aksara dasar ditambah aksara swara ngene iki nggih. 5 iki mau. Mengko ana tuladhane. Nomor 5 jenenge taling tarung. Kanggo nulis aksara swara O. Wujude kaya ngene iki, ning mburi lan ning ngarep. Aksara nglegena atau huruf dasarnya ada di tengah-tengah. Untuk contohnya di bawah ini nggih. Nang ngisor iki. 1. Aksara dasare sa, dhuwure diparingi sandhangan swara I, wulu dadine si. Ji. Nah, saka aksara dasare ja, banjur ning dhuwure diparingi sandhangan swara I. Nggih. Banjur nomor 2 tuladhane sandhangan swara U, wulu. Buku. Sandhangane nang ngisor iki ya kaya pancing. Tuladhane aksara buku. Tuladhane tembung buku. Ba aksara nglegenane terus ditambah aksara swara U dadine bu. Ka aksara nglegenane ditambah aksara swarane U dadine ku. Buku. Banjur setu. Nah, iki aksara Jawane sa. Nah, merga diwaca macane se dadi nganggone pepet nang dhuwur iki. Se. Banjur aksara nglegenane ta ditambah sandhangan suku U. Setu. Nah, nomor 4 tuladhane kene. Kene iki jenenge taling ya, sandhangan swarane taling kanggo swara aksara swara E. Iki ke. Aksara nglegenane ka ditambah sandhangan taling E ana ing ngarep dadine ke. No, padha wae sandhangan taling
Terus aksara dasare no, kene. Nomor 5 loro. Aksara dasare lo karo ro ditambah sandangan swara o utawa taling tarung dadine lone lo, rone dadi ro, loro. Nah, kuwi tuladhane ana ing 5, ana ing buku basa Jawa Medali uga ana. Bisa didelok nggih. Bisa disinaoni meneh. Cukup semono wae saka Ustazah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.